Perekonomian Kabupaten Kendal ing triwulan kalih warsa 2020 katedahaken sae. Kanthi year on year tuwuhing ekonomi Kendal ngancik 7,7%, langkung inggil tinimbang periode ingkang sami ing warsa saderengipun. Capaian menika nedahaken wontening paleresan aktivitas ekonomi ing maneka lapangan usaha, mliginipun sektor industri pengolahan, perdagangan sarta konstruksi ingkang dados penggerak utami, kejawi menika panjurung saking konsumsi rumah tangga, belanja pemerintah, sarta investasi ugi nopang lakuning tuwuhing ekonomi Kendal. Bab menika dipun andharaken dening Ade Sandi Parwoto, Kepala BPS Kabupaten Kendal salebeting acara Statistical Coaching Clinic SCC, Indikator Ekonomi lan Kemiskinan Kendal. Kanthi tema peningkatan ekonomi untuk menurunkan angka kemiskinan minangka roncening pengetan Dinten Statistik Nasional HSN kalau selawe. Dipunindakaken dinten Selasa 23 September kalau selawe mapan ing aula kantor BPS. Bupati Kendal nanggepi sae capaian tubuhing ekonomi triwulan kalih selawe Kabupaten Kendal ingkang inggil lan ngajab mugia tuwuhing ekonomi menika saged mindhakaken sejahteranipun masyarakat Kendal. Kejawi menika Bupati Kendal nginstruksikaken supados dinas OPD ing Pemkab Kendal supados ngiyataken data sektoral lan paringan data-data panjurung salebeting rantam PDRB dhateng BPS Kabupaten Kendal. Dan untuk pertumbuhan ekonomi juga ini di Kabupaten Kendal sampai dengan sampai dengan triwulan sampai dengan triwulan kedua ini alhamdulillah sebesar 7,6, ini tertinggi di Jawa Tengah. Juga meningkat juga Bu ya? Ya, dibandingkan tahun lalu berapa Bu? Kalau kemarin berapa? Kalau yang YOR tahun 2024 5,42 itu. 5,42 ya. Sekarang 7,6 ya, baru sampai triwulan. Kepala Badan Pusat Statistik Kabupaten Kendal Ade Sandi Prawoto mratelakaken BPS salebeting nyegahaken data jumbuh kalian kasunyatan tegesipun data menika minangka gambaran tuwuhing ekonomi ing Kabupaten Kendal. Di Kendal itu punya sentra ekonomi khususnya industri. Kita punya kawasan ekonomi khusus KIK Kendal. Di mana KIK Kendal itu adalah kawasan ekonomi khusus terbesar nomor 2 di Indonesia setelah Gresik. Ya, dari sisi investasi, dari sisi perusahaan, dari sisi nilai produksi yang dihasilkan. Maka KIK atau KEK Kendal itu menjadi trigger untuk menggerakkan percepatan pertumbuhan ekonomi. Ingat bahwa triwulan 2 kita tumbuh 7,67%. Pemerintah Kabupaten Kendal badhe tansah ngiyataken kawicaksanan ingkang jurung produktivitas, daya saing lan nuwuhaken lapangan nyambut damel satemah tuwuhing ekonomi ingkang dipun pikantukaken saged berkelanjutan lan inklusif sarta paring paedah nyata kangge mindhakaken sejahteranipun masyarakat. Irfan Wahyu Saputra, Semarang TV. Rapat kerja kesehatan Rakerkes warsa 2020 ginelar dening Dinas Kesehatan Kitha Semarang. Pemerintah Kitha Semarang komitmen paring ladosan ingkang sae kangge mujudaken masyarakat ingkang sansaya saras kangge tumuju Indonesia Emas 2022 gangsal. Rapat kerja kesehatan Rakerkes warsa 2020 ginelar Dinas Kesehatan Kitha Semarang. Pemerintah Kitha Semarang komitmen paring ladosan kaserasan kanthi sae kangge mujudaken masyarakat Kitha Semarang langkung saras. PJ Sekda Kitha Semarang Budi Prakosa ingkang rawuh lan ngepiyakaken Rakerkes 2020 menika saged dados wadah gagasan lan lampahan ngronce program kerja nyata kangge ngrampungaken isu-isu kaserasan. Menapa malih faktor kaserasan dados pondasi ingkang kedah dipun wigatosaken kangge tumuju Indonesia Emas 2022 gangsal. Semua yang dalam konteks menyiapkan generasi penerus, terutama mulai dari di kandungan, terus kemudian balita, kemudian
anak usia dini sampai itu kan nanti kita menyiapkan bahwa kita menyongsong untuk momentum 100 tahun RI ini TNI, sehingga kita menyiapkan sana. Nah ini kan generasi penerus ini kan yang utama menjadi perhatian kita, sehingga kita siapkanlah berkaitan dengan masalah stunting, masalah TBC anak, masalah kesehatan anak, semuanya kan kita siapkan supaya terus kemudian pendidikan anak kan untuk menyongsong momentum Indonesia. Sinoso mekaten ing madyaning tantangan iklim ekstrim mobilitas masyarakat ingkang inggil lan perkawis kaserasan dhateng lare balita ngantos lansia, faktor gesang taksih dados pamawas pemerintah kita salebeting mujudaken masyarakat ingkang saras. Satemah wontenipun rakerkes saged mitigasi perkawis kaserasan lan miyaraken sosialisasi ingkang sedangunipun menika dereng sedayanipun dumugi ing masyarakat. Strategi komunikasi yang kita terapkan ya, karena dengan metode-metode yang lalu itu berbagai masalah yang kita hadapi ternyata tidak bisa sampai ke bawah. Kita berbicara UHC masih banyak yang banyak syaratnya UHC. Ketika kita berbicara TBC juga masyarakat penularan itu lewat apa? Nah ini yang harus kita upayakan melalui siapa ya, melalui seluruh stakeholder yang ada di masyarakat. Harapannya apa? Supaya kita itu tidak menunggu orang sakit baru kemudian di survei epidemiologinya, tetapi dari data itu yang kurang apa kita bisa tidak lanjut. Itulah rakerkes ini kita. Valentania, Semarang TV.